Niki kula wasaken kitab Al-Qurtubi, tafsir Qurtubi Jamil Ahkam. Tentang ayat darabalakum matsalam min anfusikum. Ya kula maknani ya. Darabalakum matsalam min anfusikum. Hal lakum mimma malakat aymanukum min syuraka fi ma razaqnakum fa antum fihi sawa. Takhafunahum ka khifatikum anfusakum. Dados bayangane pangeran, nggih bayangane pangeran, manusa niku medhit, medhit iku kikir. Itu normal nggih, dianggap normal. Mergi wonten ayat wa ukhdiratil anfusus syuh. Sehingga barokah dibayangno medhit. Jadi bayangno medhit itu barokah karena dibayangkan medhit itu Allah ngambil zakat niku antarane 2,5% teng zakat zuru iku antarane usur wa nisful usur. Terus Allah membayangkan malih umpama Allah nuntut zakat itu semua harta kamu. Iyas alkumuha fayufikum mesti napa tabkhalu. Kowe dia kiai paling mbok senengi terus sawam tegalem dijaluk kabeh langsung gak seneng. Paham ya? Karena pangerane bayangno date umpama aku sing pangeran sing ngekeki dhuwit kowe kok jaluk kabeh tabkhalu. Nah tabkhalu jek sepele wa yukhrij mesti kayak dadi kafir. Terus ini gayane takdim kula asidiyah tak jaluk ya ora trimo. Padahal wae mertuane. Gayane takdim siap sami'na wa ata'na. Maksudnya ya 10.000 20.000. Nah asidiyah dijaluk ya orang ora ikhlas yakin. Maksud kula nek dadi kiai ora usah sok-sokan ngelola murid tenanan. Pangeran wae sing pangeran bayangno nek dijaluk kabeh iku ora ikhlas. Pangeran lho yang memberi, yang ngasih. Nah, ini peringatan yang kita-kita sing jari disenengi tiyang kathah. Iku wis mbayangno untuk 10.000, 20.000. Misalnya acara khol ya teko nak kober, nak ora kober ya ora usah teko. Kowe ora usah mbayangno loyalitase umat ning kowe. Iku kebodohan. Mergo Allah piyambak sing pangeran mon bayangno napa? Iyas alkumuha fayufikum tabkhalu wa yukhrij atqala. Sehingga zakat persennya hanya segitu. Nah yang penting dari ayat niku ngeten nggih. Kula pun mate kae buyut-buyut bedina dadi khol niki namung formalitas. Kula nu nak ndongakno buyut-buyut ning wektu ijabah. Ini kan jam 2 ini seremonial napa. Wektu ijabah mengke 3:30 jam 3. Dan kiai-kiai panggung seneng acara terbuka ngeten niku. Kula kiai tenan dadi seneng. Kiai munajat. Kula niku tak critani, kula niku pancen kiai tenan. Kula niku anggere ndongakno tiyang sing kula hormati kok bar magrib bar isya nggih melok yasinan ndonga, tapi ora tenanan. Mengke kula baleni 3:30. Atau ba'da asril Jumat. Mergo niku saatul napa? Ijabah. Kejogeman katut hukum adat terus dadi bento. Ora waktu ijabah ndonga nangis, pas waktu ijabah ngorok. Gak terpelajar blas. Jadi maksud kula niku acara ngeten iki seremonial, paham nggih? Engko nek seneng tenan teng kiai-kiai damaran, pendiri-pendiri damaran kok baleni meneh 3:30 utawa ba'da asri yaumil Jumat. Kersane tetep konstitusi yang dibawa Rasulullah niku clear napa? Nabi Yakub niku nabi tenang. Anake nyuwun disepurakno pangeran mergi nate merekayasa kapundhute Nabi sinten Yusuf. Nate nyemplungno fi ya badil jub. Qalu ya abana astaghfir lana dzunubana inna kunna khati'in. Jaluke kira-kira yamine utawa wektu duha. Jawabe piye? Qala saufa astaghfiru lakum rabbi. Engko aja ngenteni saatul ijabah. Ku nunjukno nek ndonga liyane saatul ijabah iku seremonial. Maksudnya seremonial ya iso wae mandi tapi kemungkinane iku 50-50. Nah, tapi nak 2:30 napa 3:30 binasil hadis no. Yanzilu rabbuna kulla lailatin idza yabqa sulusul lailil akhir kan formal kok pangeran ora kok panitia. Waktu ini yang menentukan kan panitia. Tapi nak sulusul lailil akhir sing nentokno iku pangeran. Acara ini sing nentokno trimo kiali niki. Jame sakmene, carane ngaji ngene. Benjing jam 3 wae. Ya ora ngono. Provokator. Maksud kula niku aja sampai hukum adat ngalahno hukum sing dikersakno Allah Subhanahu wa taala. Hukum adat umume kumpul-kumpul ya amene bar maghrib. Tapi aja sampai ngalahno hukum sing versi Allah Subhanahu wa taala. Mulane Nabi Yakub ngendikan apa? Qala saufa astaghfiru lakum rabbi. Rata-rata ulama darani kok cung tak jalukno sepuro aja yamene awan-awan gitu ora pati kira-kira ngono kira-kira. Nah, bayangan wong medit itu penting. Siji nak zakat iku malah ketok loyale ning pangeran. Wong medit kok tetep zakat. Jadi sing dipaki watak medit iku sing syukur, paham? Mergo kok nak medit iku oleh ngamal luwih top. Wong seneng kok ditokno. Iku jenenge lan tanalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun. Beda nek kowe di kucing nakal terus mbok kekno wong, pancen ra seneng ya mbok kekno, pancen kucing iku nakal. Di sego mambu mbok. Dadi medhit iku ya barokah, tapi lawan no. Lawan, lan ora dilawan lha iku sing ra barokah. Wong seneng kok dikekno. Tapi kemudian itu jadi basis tauhid. Jadi basis napa? Tauhid. Di tengah ayat niki mengki kula badhe nerangno. Saya misalnya beli mobil, misalnya beli Innova dengan segala jerih payah. Jerih payah ora warisan mertua jerih payah. Angel temen nyontokno jerih payah. Jerih payah iku koyo Kang Ali misalnya tuku Innova kok ngenteni wong mati piro no? Lho niku kisah nyata. Niku Mas Fatah kula niku bapak kula niku nate ndek. Bapak jelas gak seneng akik. Akik elek. Tak takoki Pak, sampean dengaren tumbas akik. Ono kiai desa, anake ku mulai njuk sangu. Modin, ih akik kula tumbas kula ora duwe dhuwit. Lah kok ora duwe dhuwit wis suwi ra wong mati. Mergo rezekine dekne iku ngenteni ana wong mati terus untuk salam templek. Ku wis suwi ra ana wong mati, akhire ra duwe dhuwit. Adol akik. Kaya rezekine mubalek debutan ngenteni mengulo terjeb ngono. Namun kiai tenan nggih pun lancar terus mboten. Dadi dzarabalakum masalam min anfusihim. Misalnya ada orang beli Innova dengan segala jerih payahnya. Terus tuku. Kemudian ada orang meskipun itu teman dekat atau keluarga, sok-sokan cara nguasai kayak dia. Nganggo ya ora pamit. Supaya sok-sokan kuasa. Terus Allah takok, kamu ikhlas enggak ada orang lain, apalagi itu budak kamu, pembantu kamu, kemudian cara nguasai harta kamu kayak kamu. Kuhalakum mimma malakat aimanukum min syuraka. Dia sok-sokan kayak kamu. Terus mereka menjawab tidak. Terus dari pangeran, aku iku pangeran. Gak mungkin ono wong sing setara ambek aku. Kowe sing padha menusane wae ndak mau setara ambek budakmu, ambek buruhmu. Kok aku pangeran, ada hambaku sing setara dengan aku. Iku mboten mungkin. Nah, kias ini dawuh Imam Qurtubi wa hadhil mas'alatu afdalu lit-talib min khifdi diwanin kamilin fil fiqhi. Li'anna jama'al ibadat al-badaniyah la tasihhu illa bi tashihi hadhil mas'alah fil qalbi. Kowe fikih njlimet kaya apa ngerti makruh, ngerti khilaful aula, kabeh ora sah. Ilmumu ku batal demi hukum nak urung mentashih ini kaidah, ini akidah. Mesti ditasih iku kowe di kepastian nak Allahu la syarikalah. Ilman wa yaqinan wa dirasatan wa halan wa dzauqan kira-kira. Keyakin tenan nak Allahu la syarikalah. Bukan sekedar doktrin karena kalau kita wiridan bilang la syarikalah, tapi ngerti logikane. Ngerti logikane maknane ndak mungkin hamba itu setara dengan majikannya. Lho iki lho masih pondok warisan kemertua, ono ketua pondok nggih keputusan ra pamit ku tersinggung. Sing duwe pondok sapa? Mulane kula kan dolan dereng nate dolan, sedurunge kula krungu kabar dekne tuku pondok kok dekne dhewe. Duwe santri ya ora kok mertuane. Insyaallah kula dolan. Cak trimo. Kenalannya abah kamu enggak yang nyumbang, enggak yang nyumbang kenalannya abahmu apa kamu sendiri? Saksinya ma'aduhu jadi walakin zaujatuhu ma yazid. Yakin? Wis urip? Sampun. 1 tahun. Ya wis urip. Lah ya lagi setahun. Ada alasannya enggak? Ada alasan. Alhamdulillah. Wis kepen. Buktikan ya. Nggih, dadi kula suwun medhit iku ya ana sisi barokah. Maksude barokah justru nak kowe medhit iku nak sedekah ketok top. Mergo wong seneng kok memaksakan melawan dirinya untuk mengeluarkan apa? Harta. Mulane banyak ulama cerita-cerita, apa engkau ingin syahwat kamu diambil? Tidak. Nah aku ra syahwat berarti gak zina, gak prestasi. Kan gak mungkin wong di ganjar pangeran kok gak zina mbek watu mbek uwit, gak mungkin. Karena ndak ada syahwat. Ya wong duwe syahwat kok tetap tidak melakukan hal-hal buruk, itu prestasi. Mulane tarkul ma'asi sudah bagian dari ibadah. Gak modal tapi ibadah. Kowe turu-turu jagongan ngopi terus wis dolanan, Allah ngitunge tarkul ma'asi. Mulane dawuhe pangeran innama tarakahu min jar'ai, kabeh maksiat sing ditinggal atau matruk atau almanhiyu, nak dhamirehu ya manhiyu, nak ha ya maksiat, kabeh ngregani aku dawuhe pangeran. Direwangi jagungan sungi-sungi nglawan dirinya supaya tidak maksiat. Turu sungi-sungi nglawan dirinya ben gak maksiat. Iku nak niatem ngoten dawuhe pangeran direwangi bekar-bekar ngono iku mergo sungkan aku. Iku ya prestasi. Napa? Prestasi. Nah, kalau kepinginnya kula maksudnya niki hormat buyut-buyut kula. Supaya tauhid kami itu tidak riwayat tapi diroyah. Napa? Tauhid kami itu bukan riwayat tapi diroyah. Karena kalau tauhid kamu riwayat itu akan bisa dihantam oleh teori yang sama. Misalnya ngeten iki contoh paling nyata. Abu Jahal itu jenenge Abul Hakam. Jadi pinter, Abu Jahal itu tiange pinter. Mulane untuk gelar napa Abul Hakam. Baitullah Ka'bah itu sudah kadung punya gelar Baitullah. Sehingga yang seputar Baitullah itu keren. Orang suci, orang sakral. Rungokno ya. Terus dia ini menguasai Ka'bah, Abu Jahal, Abu Lahab, CS, Abu Sufyan zaman itu menguasai Ka'bah. Nabi kemudian bikin ajaran yang melawan seputar Baitullah. Gini ku ada 360 arca asnam di seputar Baitullah. Abu Jahal ketua panitia. Walhasil singkat cerita terus Nabi ketika dakwah itu diasingkan di Syi'bu Mina. Nabi sholat ibadah di lereng gunung. Nggih teng pundi? Lereng gunung. Lereng gunung mriku Khaifu Mina, mboten teng Muria, mboten teng lereng gunung. Kemudian saat itu terus mereka bikin satu tolak ukur kebenaran. Tolak ukur kebenaran mereka bilang, delok Muhammad. Andai kan dia orang baik dan orang benar, pasti pengurus Ka'bah. Berhubung dia tidak pengurus Ka'bah berarti tidak orang baik. Jadi ukuran orang baik itu pasti ku ngrumat Ka'bah. Nah, itu kan sudah pinter deh, kamuflasenya pinter. Terus Allah duka ngendikan aja'altum siqayatal haji wa imaratal masjidil haram kaman amana billah sak terus. Terus Allah duka alladzina amanu terus a'dhamu darajatan indallah. Nah, itu akhirnya terus makanya barokah kowe urip ning Kudus, urip di berbagai penjuru dunia karena nanti ukuran kamu ya iman sama benar itu. Tidak pakai ukuran-ukuran yang fisik. Jadi Nabi nate dieliminir perkara ora pengurus Ka'bah. Sing ngurus Ka'bah Abu Jahal CS. Mulane terus ana korban, ngerti sampean korban Idul Adha. Riyen Abu Jahal yo pinter ben wong melarat ku gak nglawan. Ya ben wong melarat mboten nglawan. Di situ ada makan-makan terus. Mau nyembelih kambing, nyembelih wedhus, pokoke makan-makan. Terus makan-makan iki dekne ketua ya moh padha. Sing apik-apik dipangan dhewe, sing elek-elek dibagi. Tapi sing penting ono makan-makan. Itu disebut wa qalu hadhihi an'amu wa harsun hijrul la yat'amuha illa man nasa'u bizamihi. Terus wonten ayat ma ja'alallahu bakhirati wala sa'ibati wala wasilati wala ham. Dadi jare Abu Jahal, kowe nek ape korban ning Ka'bah, iku sapimu kudu sing apik, untamu kudu sing apik. Enggak pernah dipakai kerja, enggak pernah dipakai tunggangan. Terus digo korban. Iku jenenge ikhlas, mergo mewah. Tapi Ka'bah kan gak doyan daging. Ujung-ujungnya sing tok akeh yo panitia utawa kiyaine. Nah, sehingga ketika nyun sewu itu dihilangkan oleh Islam karena dianggap salah. Allah genti pakai udhiyah. Wong Islam disunatno napa korban. Terus dadi adate kiai Jawa, nak ngelola wong awam yo makan-makan, semongan mangan. Sampai Nabi ngendikan ayul Islam yo khairun ya Rasulullah qal itamut ta'am. Mergo kemusyrikan yo tahu di backup ambek makan. Lah nek ana kiai medhit ya rada taqabbal wa minna minkum taqabbal ya karim. Ben sampean ngerti, terus ben sampean ngerti logika tauhid. Kudu diroyatan apa kudu jika budak kamu, pembantu kamu, teman kamu enggak boleh setara dengan kamu dalam hal yang Anda miliki. Apalagi Allah yang Tuhan. Kemudian kamu setarakan dengan makhluknya. Pasti itu tidak logis. Kalau waca nggih sarah ini teng Qurtubi. Fayajibu ayaqulu laisa abiduna syuraka ana fima rozaktana. Tidak mungkin budak-budak kita setara dengan kita dalam hal yang kita miliki. Fayuqalu lahum fa kaifa yutasawwaru an tunazzihu nufusakum an musyarakati abidikum wa taj'alu abidi syuraka'i fi khalqi. Jika kalian tidak ikhlas pembantu kamu setara dengan kamu, bagaimana Anda menganggap biasa saja saya yang Tuhan, kamu setarakan dengan hamba-hamba saya. Lagi jenenge tauhid secara diroyah napa? Tauhid secara napa? Diroyah. Diroyah itu ada akidah yang Anda faham secara permanen, itu jenis diroyah. Mulane dawuh Imam Qurtubi wa hadil mas'alatu afdalul talib min khifdi diwanin kamilin fil fikhi. Seseorang yang sudah yakin dengan ini masalah, ini akidah, wa afdalul talib min khifdi diwanin dibanding ngapal buku sak bok kamilin kang sempurna fil fikhi. Li'anna jamal ibadat al badaniyah la tasihhu illa bitasihi hadil masalah fil qalb. Kedua contoh kalau terakhir ini kan watilkal amsalu nadribuha linnas wa ma yaqiluha illal alim. Sing kula sering ngaji, sering cerita. Dulu orang-orang kafir ya pernah menjejalkan teori kalau problem kita banyak ya Tuhannya harus apa? Banyak. Dan itu terpatri di otak mereka, di hati mereka. Sampai Allah bikin tandingan teori itu. Pertama mereka kan bilang, kan Nabi kan dakwah ila tauhid. Terus mereka bilang apa? Inna hadza la syai'un ujab. Aja'alal alihata ilahaw wahida. Inna hadza la syai'un ujab. Muhammad itu aneh, problem kita banyak kok Tuhannya satu. Berarti solusinya hanya satu. Terus pangeran damel tandingan tamsil, dan itu bagus karena Allah tidak otoriter. Allah bikin tandingan. Nabi datang ke nadwah mereka, Darun Nadwah, tempat mereka kumpul-kumpul. Nabi ngendikan, andekan kalian tuh jadi budak, jadi buruh, majikan kamu banyak, perintahnya beda-beda, seleranya beda-beda, setiap nurut yang satu bikin marah yang satu. Dengan kamu hanya punya satu majikan, milih mana? Milih satu majikan. Terus Kanjeng Nabi ngendikan alhamdulillah. Nah, terus dorobalakum masalam min apa dorobalakum masalah seperti dorobawahu masalah rojulan fihi syuraka'u mutasyakisuna wa rojulan salamal lirojul hal yastawiyani masalah. Alhamdulillah. Nah, wa rabbukum sayyidukum, Tuhan kamu itu tuan kamu. Kalau banyak kamu yang repot. Ya sudah, mat, Tuhannya satu aja. Intinya ini peringatan juga bagi kita mungkin yang milih keras, milih otoriter itu keliru. Islam itu ngajarkan logika, napa? Logika. Sebab itu di Quran banyak ayat kul aro'aitum, kul aro'aitum. Sering ada ayat misalnya kul aro'aitum, seperti di juz 26 misalnya. Coba kalau kamu menuhankan selain saya, kata Allah, aruni madza khalaqu minal ardi am lahum syirkun fis samawat. Enggak apa-apa kamu menuhankan selain saya, kata Allah, enggak apa-apa. Tapi tunjukkan prestasinya apa? Apa mereka ikut bikin langit? Madza khalaqu minal ardi. Pas aku bumi urun apa? Urun semen tak rokol itu jelas. Am lahum syirkun fis samawat. Pas aku gawe langit itu do ning ndi? Allah fair. Bahkan Allah ngendikan ma asyadtuhum khalqas samawati wal ardi wala khalqa anfusihim. Lho pas aku gawe langit bumi ya dorong ketok. Ora muncul, ora melok rokan ujug-ujug manggon ning pondok seturu. Paham ya? Ya rasa diterusno. Pas Asidikiyah dibangun ora melok, bareng dadi kok ning kono. Putrinya lagi. Sokoe. Tapi ki mulai mandiri alhamdulillah. Nah kula ki asli maksudnya. Ya tapi apapun itu pokoknya kula suwun nak wong ditakdir medhit secara fitrah nggih medhit mawon, tapi dilawan mbek zakat ambek sedekah. Karena medhit ini dipakai basis Allah untuk contoh tidak ada syirik, tidak ada tasyrik. Menuso itu tidak siap kalau hartanya dimiliki orang lain setara dengan dia. Paham ya? Podo Allah juga gak ikhlas yang Tuhan, yang Qadim, yang azali disetarakan dengan makhluknya. Nah, wong kudu duwe tauhid seperti ini, punya diroyah. Sampai didawono Imam Qurtubi wa hadil mas'alatu afdhalul talib min hifdzi diwanin kamilin fil fiqh. Ki apal Wahab, apal Mu'in, apal Li'ana, tapi nak belum hafal logika tauhid, logika adamut tasyrik, itu ibadah kamu belum sempurna. Li'anna jami'al ibadat al-badaniyah la tasihhu illa bi tashihi hadil mas'alah fil qalbi. Jadi harus tertanam betul logika tauhid wa diroyatan wa qaulan wa amalan wa dzauqan. Nggih, harus misalnya kowe ibadah. Ini contoh kula terakhir. Misalnya ibadah 500 tahun kan ada orang soleh yang ibadah zaman itu katanya sampai 500 tahun. Umur kuno lah. Nah, umur kono mungkin Nabi Nuh di Nabi Nuh dakwah tok 950 tahun. Iku dakwah tok umurnya sekitar 1300 berapa. Falabitha fi qaumihi alfa iku umur dakwah mboten umur sebenarnya. Walhasil dia udkhulil jannah, kamu masuk surga. Terus kata Abid tadi, Abid orang baik dia. Kenapa Gusti saya masuk surga? Ya karena fadlku kata Allah, karena anugerahku. Dia ini gak terima. Bukankah dalam ratusan tahun saya enggak pernah maksiat, saya selalu taat. Logika sing dibangun Allah ning wong iku gampang. Ya wes kene swarga 500 tahun. Lho Gusti katanya surga itu selamanya, kenapa ini berdurasi 500 tahun? Lah ibadah 500 tahun berarti swargane 500 tahun. Sing abadi ku fadlku, sing abadi ku rahmatku. Nah, kita selama ini sudah ngaji nek mlebu swarga fadhole pangeran, tapi kamu belum diroya. Pemene ki ngandalo kula ngiyai suwi. Lah ngiyai yo entuk wae kok mbok andalo. Kowe nak dakwah yo entuk sangu. Misale tekono malah lara sampean. Gara-gara ngiyai untuk bojo, untuk pondok, untuk macam-macam. Mboten iki guyon, tapi ben sampean uteke bener. Utek tauhid maksudnya no. Kula sering guyon teng pundi-pundi. Aku guyon mek serius top aku guyon. Mergo isih ilmiah no. Isih ilmiah. Datane jelas, akurasine jelas. Kowe mencurang tapi datane gak ilmiah. Gak nurut aku neraka. Kok ngancam-ngancam kuwi. Agama ana kul ara'aitum no. Kul ara'aitum kon logika, jek angen-angen. Ketika Allah bela kekasih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku oleh bela pangeran iku yo basariyah. Amlam ya'rifu rasulahum. Rasul Muhammad kan hidup di antara kalian, di tengah-tengah kalian. Nasabnya jelas, perilaku sebelum ngaku nabi juga jelas. Ndak pernah bohong. Tusammunahu al-amin. Kamu sendiri kan yang menggelari al-amin. Kok saiki mbok tentang apa nih? Wong-wong yang ngajak nyembah Allah, orang ngajak nyembah dirinya. Masalahnya di mana? Amlam ya'rifu rasulahum fahum lahu mungkirun. Allah itu fair. Allah itu fair. Enggak tahu terus Allah dikte kudu nurut Muhammad. Piye wae keadaane masalah ini piye wae kudu mbok turuti, mboten ndak seperti itu. Allah desain Rasulullah Muhammad itu min sibahu ila buluhihi wa ila ashuddih iku aminan, napa? Beliau juga maksum qabla nubuwah wa ba'dan nubuwah. Mulane Allah oleh bilang amlam ya'rifu rasulahum. Apa mereka ndak kenal rasulnya? Fahum lahu mungkirun. Ya'rifuna nasabah wa ya'rifuna amanatah wa ya'rifuna dzakaah wa ya'rifuna fatonatah, semuanya teruji. Terus diangkat jadi nabi. Setelah jadi nabi juga sama konsisten. Mulane jare wong kafir bareng do Islam kebangetan Abu Jahal. Nah ini yang penting. Terus kula suwun